Dulu ada kanan kiri. Nyun sewu iki agak rada dhuwur sithik ya pengetahuane ya. Dulu ada negara kanan, negara kiri. Negara kanan itu kapitalis, negara kiri itu sosialis dan komunis. Nek negara kanan kuwi kaya Amerika, Eropa Barat. Pedomane ngene le, kowe bebas arep ngopo wae, bebas ngomong apa wae, ning golek pangan dhewe-dhewe. Itu negara kanan. Nah negara kiri, komunis, sosialis, kowe tak kei omah, tak kei kendaraan, listrik, banyu tak beresi, ning kamu meneng. Rasa bantah. Nah, ning Indonesia digabung. Kamu meneng ya le, aja ujaran kebencian ya, mangane golek dhewe-dhewe kono. Bapak, aku tak kondo sithik wae ya. Aja rumangsamu saiki iki wis merdeka. Jajah wong ki ora mung ditodong nganggo pisau karo bedil. Dipengaruhi pikiran iki ya iso kejajah nggih mboten. Kaya cah wedok digendam. Cah wedok ayu kok tukokke ya jopil koplo lah apa-apa. Ditraktir itu juga bisa menjadi penjajahan kalau tidak hati-hati, kalau berniat buruk. Jadi sekarang ini kita juga tetap dijajah. Gue tak kandani ya, upamane Syria iki wis beres, Indonesia akan lebih parah keadaannya. Dilalah Syria iki bertahan. Ya. Jadi gue tak kandani. Pertama yang dipecah oleh koalisi internasional adalah Uni Soviet, pecah-pecah. Bisa dipecah melalui Gorbachev. Barkui Balkan. Menjadi Serbia sama Bosnia, Montenegro. Kemudian ada yang namanya penjajahan lagi untuk mengerampok minyak, untuk merampok kekayaan alam di negara itu, yaitu Arab Spring, dimulai dari Afghanistan, ya, terus di Irak, nganti dipateni presidennya, barkui Libya, Mesir, dan akhirnya Syria, sing cilik-cilik kayak Yaman ya disikat. Kalau Indonesia tidak akan diserbu dengan bedil dan rudal, mergo wong Indonesia kuwi bonek kabeh. Tentara Amerika ora wani nek gelut musuh cah Indonesia. Apa meneh ora cetha penggaweane, dijak gelut mesti seneng banget. Jadi mereka kesini orang nganggo senjata lenjajah ning ngakali kowe. Ngatur undang-undangmu dirubah ben kono gampang le nyolong. Udah pelajari kalau enggak percaya. Itu sudah UUD 45 sudah dirubah sedemikian rupa tahun 2002 sehingga lancar penjajahannya. Perda diatur, peraturan menteri diatur, langkahnya presiden diatur oleh mereka. Bahkan penjajah kita sekarang itu double-double. Ibarat kita itu janda giliran. Gue bengi wae ya aku tak awan guys, yo gue tak gantilah. Gitu. Kita sedang dijajah, tolong Anda tahu itu. Makanya di dalam Makyahan nomor 1 adalah belajarlah berdaulat dan mandiri dengan dirimu sendiri, supaya pada suatu hari kalau kamu berkumpul orang-orang yang berdaulat dan mandiri, kamu bisa memandirikan Republik Indonesia, kamu bisa membuat kebangkitan dan kedaulatan kembali Republik Indonesia. Itu sebabnya saya keliling kemana-mana. Aku orang ngajak kowe berontak. Mergo rakyat Indonesia ini kuat banget. Jadi nek rakyatnya kuat, biasanya pemerintahnya lemah. Nek pemerintahnya kuat, rakyatnya lemah. Kaya Amerika pemerintahnya kuat, rakyatnya lemah. Lemah piye maksudnya? Ora wani mlaku dhewe. Ora ndek penggawean disubsidi, nggih mboten? Ning dalan berlindung pada polisi, nek kowe berlindung nang sapa kowe? Arep dikeliti, arep dibegal, arep diapusi wong, sapa sing nglindungi kowe? Ya. Kowe njaluk perlindungane nang dhuwur banget ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi bangsa Indonesia itu sakti. Rakyat Indonesia itu tangguh luar biasa mergo golek pangan dhewe-dhewe ya toh. Melindungi dirinya dengan dirinya sendiri, tidak dilindungi siapa-siapa. Pak polisi melindungi, tapi ada beberapa polisi yang malah mengancam sampean. Tidak semuanya, ya, tetapi negara belum menjadi pelindung. Aparat negara bisa menjadi pengancam. Maka saya senang ke desa-desa untuk meyakinkan bahwa nek desa, dusun, kecamatan, insya Allah melindungi rakyatnya. Ngono loh, aku memastikan itu.
nek wis mulai dhuwur kabupaten provinsi apa menen dhuwur dhewe ning Jakarta kono, kuwi ora tau mikir kowe le. Ora tau ana ning atine kowe iki. Kae sing digoleki bati. Sing digoleki aku entuk apa? Aku dadi menteri meneh apa ora? Aku dadi presiden meneh apa ora? Royokan kuwi kabeh. Kowe ora dipikir. Nyun sewu, Pak. Pak Jugo. Wong Jawa ki nganti gawe jeneng wit-witan we hakiki, Pak. Hakikat. Misale jati. Ya. Kuwi disebut jati ki merga monggo Mas. Merga sing gawe iki ora duwe pamrih, Pak. Wit jati sing tenanan pirang tahun, Mas? Ben iso diatos tenan. 40 sampai 50 tahun. Nek jati emas sing saiki kan isih gembuk kuwi paling 20 tahun, 15 tahun. Tapi jati sing tenanan kuwi ya jati ning kayu. Wong sing nandur kuwi kan ora berharap bisa menggunakan kayu itu toh. Wong karo umure we padha kok. Engko jatine iso dienggo dhek ya wis ora iso apa-apa kae. Wis watuk untune katut kae. Kan gitu. Jadi makanya orang yang menanam jati adalah manusia sejati. Kayunya itu sendiri adalah melambangkan kesejatian. Alang-alang. Alang-alang itu disebut alang-alang karena dia punya fungsi kimiawi untuk menghalang-halangi yang bahaya-bahaya. Makanya kalau ada alang-alang di halaman rumahmu ben ora apa-apa. Dirapikan saja tapi aja dijabuti. Nek panjen cukul dhewe berarti Allah memperkenalkan kamu untuk dijaga. Kok klenik? Ora klenik. Piye to kowe iki? Ora klenik, wong saiki bocah mengi we go nang Parangtritis ya. Mari ya, dudu klenik kuwi. Itu rahasia Allah yang kita belum tahu tapi terjadi gitu loh. Ya, jadi mari kita husnudzon kepada Allah dan terima kasih aja sama Allah. Wis ta, percaya wae karo Gusti Allah, aja sithik ngarani, sithik nesu sithik. Nuding-nuding kafir-kafir, musyrik-musyrik bid'ah sak piturute. Nah, mudah-mudahan ini desa kita ini adalah desa alang-alang dan jati. Menungsone iki menungso sejati, desane iki desa alang-alang dalam arti Bantul iki dijaga oleh desa ini. Ana iki tok wis cukup. Kaya jimat lho, Mas. Kok klenik meneh, syirik meneh. Ora. Jimat iki kaya fotone mbahmu. Fotone mbahmu kok pasang ning bale, terus ana wong medhaya terus cuh entuk ora. Ngidoni fotone mbahmu. Lho kan ning kertas. Ning kowe nesu ora? Itu namanya jimat. Jimat itu adalah wadah yang mewakili sebuah kehormatan dan nilai yang mendalam dalam diri manusia. Hajar Aswad, apa watune kuwi suci? Apa watune ki ampuh, sakti, ora toh? Kita cium Hajar Aswad itu karena Rasulullah menciumnya. Mosok Kanjeng Nabi ngambung kok aku orang ngambung. Saya mencintai Rasulullah maka saya juga melakukan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Ojo njur rumangsamu watune kuwi sing nek watune kuwi kok arani sekti kowe iki yang namanya musyrik mungkin. Nek urusane watu lah ngopo dadak ado-ado nang Mekah. Wong ning kene akeh kali, ampun njupuk watu dhewe-dhewe. Kok cet ireng. Kok saleke pojok omah kok ambungi bendina sak karepmu kok dilatih nek perlu kok mut. Sing kudu dieling-eling wong urip kudu ngerti oyote, kudu ngerti woe. Nek kowe ngerti woe, ora ngerti wite, ora ngerti oyote, mesti kowe kerengan. Nek kowe ngerti jawabane, ora ngerti pertanyaane, mesti debat. Ya ora? Dadi ngene. Apa wae jawabanku, apa wae jawabanmu, kuwi sifatnya kalau di Quran namanya dzanni. Kuwi mung pendapatmu, dugaanmu, penemumu, lemu ngarani. Jadi itu bisa benar, bisa salah. Ora sah kerengan mung padha-padha dzanni. Kalau lawannya dzanni itu yang persangkaan, pikiran kita tok, belum tentu benar. Ya, jadi apapun jawaban saya yang saya omongkan tadi belum tentu benar. Kalau mau cari yang benar-benar, sing tenanan le bener kuwi namanya qot'i. Qot'i kuwi nek cara komputer default. Kalau jawaban yang tadi, saya tadi custom. Nek cara wayang, nek
kot kuwi pakem. Nek sijine pakem apa? Carangan. Jadi isine omongane ustaz sapa wae, ulama sapa wae kuwi dzonni kabeh. Rasa kerengan. Gue ras setuju, gak ras setuju. Maka harus tahu qot'inya. Jadi misalnya nih, iki mau ngene, nek Jawa Pak Dukuh ngelmu kuwi kelakone kanthi laku ya. Tadi Mas Jiji tanya, lho piye karepmu apa mau sopan santun mau? Tata krama. Maksudnya tata krama piye? Unggah-ungguh. Maksudnya unggah-ungguh piye? Etika, mubeng-mubeng toh. Itu harus diterjemahkan. Kowe nek ning Filipina, ning Kamboja, ning Thailand, ning negara-negara liyane, kowe ora iso nemokke takir, ora iso nemokke suru, ora iso nemokke pincuk, ora iso nemokke sudi. Kuwi ming igue wong Jawa godhong gedhang iso dadekke macem-macem. Bahkan tempe iso dibungkus nganggo godhong jati, nggih mboten? Nah, itu namanya dzonni, itu namanya kreativitas. Nah, subosita iki piye? Unggah-ungguh iki piye kudu kok terjemahke dengan dzon, dengan kreativitasmu atau persangkaanmu. Tadi kan nggak bisa jawab. Pemerintah ngomong persatuan kesatuan. Ning piye karepe? Wong kowe sing marake jongkrah kok. Gotong royong, ora iso gotong royong wong rakyate ora ikhlas kok. Mergo disikapi tidak adil kok gotong royong. Nek pancen adil pemerintahnya, rakyatnya mesti gotong royong. Gotong royong itu akibat bukan sebab. Jadi ora iso kokon gotong royong. Kowe gawe ya urip bebrayan sing apik, sing adil, wonge mesti gotong royong dhewe. Jadi ada sebab, ada akibat. Kalau dalam fikih namanya yaduru ala illatihi. Kabeh iki ana oyote, ana asal usule, ana alasane, ana sebabe, ana pertanyaannya lagi ana jawabane. Itu ya. Itu yang pertama harus diingat. Jadi ngomong apa wae, kowe kudu ngerti. Misalnya ngene, ana ustaz ngomong weweh kuwi syirik, weweh ngerti. Ater-ateran kuwi bid'ah. Ya lengarani kuwi dudu qot'i, kuwi dzonni. Jadi kowe entuk ngarani liyane, padha-padha dzonnine. Karena tidak ada qot'inya dalam Al-Qur'an. Ya, itu jadi kowe entuk nafsirke kuwi entuk, kuwi syirik apa kowe nafsirke kuwi ora syirik. Monggo, ora apa-apa, rasa kerengan. Sing syirik rasa ater-ater, sing ora syirik ater-ater. Tinggal pilih masing-masing. Nomor loro. Dari jam 9, jam 8 bahkan tadi, nganti meh jam 12 saiki, yang kita lakukan bersama tadi itu, sing kira-kira dosa sing ndi? Sing kira-kira Gusti Allah ora seneng sing ndi? Sing ndi, Mas? Sing kira-kira Gusti Allah ora seneng iki mau, ana iki mau. Apa kira-kira, Mas? Ora ono. Ora ono ora gelem mikir. Ora mudeng. Kan urip kudu disenengi Gusti Allah, Gusti Allah ora seneng lak cilok awake dhewe. Dadi dari pengajian dari jam 8 tadi sing kira-kira Allah marah ke kita tuh yang mana? Apa doa kayak mau? Diucapkan tadi itu menyedihkanmu atau menggembirakanmu? Menggembirakan. Jadi masalahnya bukan apa sing kok omongke, manfaat ora dienggo wong liya kan gitu. Nah wong liya mau seneng apa sedih? Seneng. Senengnya seneng elek apa seneng apik? Itu kedua. Jadi wong Islam ki dudu sing sregep salat. Wong Islam kuwi sing kelakuane apik dan dengan dia sregep salat kelakuane dadi luwih apik. Ning parameternya pedomane pada kelakuannya tidak pada sholatnya, ngerti ora? Jadi nek nilai warung penak ora penak ki ora ning pawone tapi ning suguhane, ngerti ora? Sholat kuwi ning kompore, wajane, lengone, gitu loh, itu sholat. Suguhane ning panganan ning warunge kuwi kelakuanmu piye, manfaat apa ora nyenengke wong apa ora. Nah saiki iki kewalik, saiki iki sing didelok Islam kuwi pawone sing penting.
wajane merek NU, sutile Muhammadiyah, kompore MTA, ya toh, terus kebule HTI, terus kayu bakare FPI, sak piturute. Dapur ra penting, pawon ra penting. Ana to apa ana warung nyuguhi pawon. Hasil pawon itu yang penting. Jadi salatmu ki urusanmu karo Gusti Allah. Aku ora duwe hak ngongkon kowe apa nglarang kowe. Kuwi urusanmu karo Gusti Allah. Mosok kowe ora salat ki dhewe kuwi. Lah mula matur nuwun karo Gusti Allah kok kowe ora salat. Kuwi urusanmu karo Gusti Allah. Aku ora duwe hak nang kowe. Bahkan aku nang anakku ora duwe hak untuk menyuruh salat. Harap dimengerti. Tapi kalau anakku saya suruh menghormati saya punya hak karena saya orang tuanya, saya yang mengurusi dia. Tapi kalau sholat itu haknya Allah. Jadi saya tidak punya hak untuk mengurusi sholat anak saya. Hanya bisa menganjurkan, merangsang, nuntun. Ning dudu hak kita. Apalagi menilai kowe kok elek, kowe kok ngene loh. Aku ora tau ngekeki mangan kowe, ora tau ngekeki apa-apa, ora tau apik karo kowe, kok aku nyalah-nyalahke kowe. Wong Islam saiki senengane memberi rapot pada temannya sendiri. Kaya murid sing bagi-bagi rapot di antara mereka. Padahal rapot kudune sing gawe sapa? Gurune. Itu ketiga. Terakhir, sampean kan tahu di Quran banyak sekali peringatan Allah. Afala ta'qilun. Afala tatafakkarun. Kok kowe ora mikir? Kok kowe ora nggo akal? Kok kowe ora nggo nalar? Kan gitu. Ini tadi latihan nalar ora? Latihan berpikir enggak? Ya kuwi pengajian. Aku maca ayat piye wae, aku maca hadis apa wae, nek kowe ora gelem mikir, ora gelem nalar, kuwi padha karo aku ngaji ngarepe ambok Quran tok sing tak pengajianke ning nek wedhus tetep ora ana gunane. Mulane pengajian harus ada muatan di mana kita belajar berpikir. Mulane jenenge sinau bareng. Itu loh. Jelas ya Ibu Bapak sekalian ya? Apa angele nek aku ayat-ayat oke banget ning nggo ngopo nek ora gelem mikir. Saya husnudzon, saya mendoakan semua Anda. Semua pertanyaan Anda sangat positif dan cukup pengajian ini tok. Allah insya Allah akan berkenan menjaga desa ini dari segala macam mara bahaya. Wes cukup ngene iki tok. Maksud iki ya wis uripmu wis bener. Dosamu pira to ya? Kok ora mlebu swarga iki dosane pira? Kata-kata Allah kan barang siapa yang timbangan kebaikannya lebih besar, dia adalah orang-orang yang beruntung di akhirat. Lebih besar itu misalnya kan 51 kan luwih gede mbangane 49. Saiki Pak nek saya tanya, kira-kira dosane ibu-ibu, bapak-bapak iki nganti pirang persen to? Bendina iki sing kowe nglakoni dosa pirang persen? Ana 5%? Dani, 1% pun belum tentu. Orang nganti to. Dadi kowe kan timbangan apekmu ya minimum 95%. Ya ora? Elekmu mung 5%. Mesti mlebu swarga nek menurut hitungan dari ayat Allah ya. Ojo njur tak tingkatkan dosa saya. Yang penting jangan sampai ke 49 kan toh. Ya aja ngono kuwi ya. Tapi kalau menurut hitungan saya, gek ngopo lho jenengan kok ora mlebu swarga iki gek ngopo? Njur sing mlebu swarga sing kepriye? Wong kowe iki wis menderita kaya ngene, kudune sugih ora sugih, kudune tentrem ora tentrem, kudune kowe iki kompak malah saiki dicongkrah-congkrahke kaya ngene iki pecah iku pecah iki. Antara NU dhewe ya ora kompak, antara Muhammad dhewe ora kompak, antara wong Islam kerengan benci satu sama lain. Setiap partai menginginkan kehancuran partai yang lain. Benar nggak? Seneng nggak Gerindra kalau PDIP hancur? Seneng nggak? Seneng nggak Gerindra kalau seneng nggak PDIP kalau Golkar hancur? Semua saling seneng kehancuran orang lain. Kita sekarang ini menjadi bangsa pemakan bangkai. Nek wis ana wong salah, tidak entek dibuli entek ning medsos. Angger salah sithik tusuk kondeku lebih indah dari suara azanmu. Ngono ya. Wah,
Wah, didak-idak didoni disambeli ora karo-karuan. Kowe iki ora mesake lah Mbak Sukma iki arep kon piye? Wong kae iki anake raja, anake presiden, cilik urip ning istana, ora ngerti kos, ora ngerti kredit, ora ngerti deh. Utang ning bon ning warung ora tahu. Tuku nglengo ora tahu. Bu Mega, Mbak Rahma, Mbak Sukma ora tahu ngalami kaya kowe. Nganggo motor dhewe ngono, ora tahu. Nganggo angkot ora mungkin. Kon tuku beras orang ngerti nggone. Kuwi tenanan dan itu pengakuan langsung ke saya. Bu Mega itu andaikan keluar rumah beli beras dia enggak tahu tempatnya di mana. Oh, jamannya kok tuku apa jenenge? Tusuk gigi. Orang ngerti nggone. Dan itu memang begitu teman sekalian. Anda jangan terlalu menganiaya orang yang salah gitu ya. Yo syukur-syukur dia rendah hati terus mau belajar. Sesungguhnya saya sudah berkali-kali diminta untuk selalu maknyahan di pusat PDIP dan yang minta langsung Bu Mega, dan Bu Mega tidak pernah marah sama saya meskipun saya ngomongnya macam-macam. Karena Bu Mega ingin belajar. Cuman kita belum tega aja untuk maknyahan di Lenteng Agung pusat PDIP itu. Karena Bu Mega, cak pokoknya diwurui toh PDIP ini diulang, ben kene iki ora salah-salah banget gitu. Karepe apik lho Mas. Tapi saya belum mau karena saya menghitung sangat banyak hal. Mudah-mudahan Allah SWT akan memberikan jalan bagi keduanya. Jadi saya tidak anti siapa-siapa, tidak pro siapa-siapa. Ya saya anti setan paling pol. Itu pun setan tetap saya sopani. Kowe arep ning rapopo jin, kowe arep manggon ning ngarepe kamarku ora apa-apa, kowe arep ning wit-witan kono ora apa-apa, ning rasa ganggu ya, ndak aku nesu lho. Ya. Semua tak terima, semua saya terima. Setan ora apa-apa ning kene, lungguh ya nek rasa ganggu wong salat, rasa ganggu atiku, ora iso mlebu atiku. Kowe tak leboni genti lho engko ngono. Arep ngangslupi aku tak angslupi genti kowe engko. Tak dadeke jamaah makyah tak impeni kapok kowe ngono. Itu yang sekalian ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngijabahi.